Gunung Kidul penuh dengan tempat bersejarah dan juga sakral. Banyak cerita, mitos, misteri, dan juga sejarah. Salah satunya adalah Sumur Mbawang, berada di Padukuhan Dringu, Kaloran Bendung, Kapanewon Semu. Wisi ing leluhur kali ini akan mengupas ceritanya bersama para narasumber. Ikuti terus videonya hanya di Jogja Berkabar. Critanipun Sumur Mbawang menika miturut keterangan tiyang sepuh kula riyin, Sumur Blumbang sampai niki tinggalanipun Belanda. Dados jaman Belanda niku taun pinten kula mboten mangertos. Lajeng sumur ingkang kilen mungkin sareng kalian ingkang damel mungkin sareng kalian Blumbang menika. Ngaten. Dados menika kala rumiyin wonten Tugu wonten mriki sak menika dipun pindah dhateng margi ingkang setugel menika sampun dipun krocok Belanda niku sampun wonten. Blumbang niku sampun wonten. Lajeng Blumbang menika rumiyin ingkang damel menika tiyang nek sakniki sak Kapanewon ngeten nggih. Nek riyen kecamatan apa nggih. Ngaten niku riyen. Penewon nggih niku sing gawe niku wong sak kecamatan niku riyen sak Penewon. Lajeng sumur menika kula piyambak nggih mboten mangertos sing damel sinten. Kula nalika cilik ngantos saya keten niku mboten ngerti le gawe niku ning kula enten niku pun wujude pun wonten ngoten. Lajeng yen sumur menika namung damelan kula Pak Yono menika mung damelan piyambak niki cetha sanget mung kangge pertolongan pertanian. Yen sumur menika Mbawang niku sing tembunge sendang krikil niku mungkin Krikilan niku niki Blumbangipun menika niki Blumbang ingkang kidul menika. Lajeng kala rumiyin nek daerah lingkungan janipun boten wonten ingkang ginakaken ning sebagian kathah tiyang ingkang tebih-tebih niku kagem sarengat ngoten terusipun. Lah menika mboten mawi juru kunci kados dene Logantung. Nek Logantung niku wonten juru kunci. Nek mriki tiyang ingkang mendhet krikil dhateng sendang krikilan niku kadose niku malah pados sepinipun lingkungan. Dados sampun ngantek konangan lajeng beritane adus mangke bar adus kek kondur ngoten ning mboten diketahui lan mboten lingkungan mriki ngoten. Kadose namung menika terus pundi? Nek jaman Londo riyen berarti niki cok diginake, Mbah. Nggih, kala rumiyin menika kangge jeguran lare-lare. Lajeng toyanipun mendhetipun saking sumur menika. Sumur menika riyen saben enjing kula mbludak dugi saben-saben niku. Dados tiyang sak dusun wiwit enten pojok mriku niku riyen adus mriki ngunjuk mriki dados dipun ginakaken masyarakat Padukuhan Dringu. Jaman rumiyin niku. Lajeng menika riyen nglebetipun kan wonten pelataran sela nggih. Niki nggih lajeng banyu saking mriku arahipun menika nggih Pok Oyot ringin niku ngilen gandeng sak menika nggih mungkin pun kepepetan oyot-oyot niku mboten enten dasare sak menika banyu nggih sak umur kula banyu Mbawang mboten metu saged mbludak nggih nembe kirang langkung niku nggih setunggal tahun atau kalih tahun niki. Nggih. Wiwit enten sumur bor niku terus mboten banyu niku mboten munggah ngoten. Umaosi kula niku mboten kelairan mriki. Ning nenek moyang kula tiyang Dringu mriki. Terus kula iso sithik-sithik nyejarahke niku disejare saking tiyang sepuh kula nenek moyang kula. Awale desa Dringu niku rumiyin zaman penjajah. Niku jenenge Cocol Kendil. Niku namung sekawan judu niku mbalela enten
ngalas niku nggih Dringo niki. Sebab riyen isine mung Dringo. Ngoten mula wong Dringo niku kapreh mung besanan tangga dene nganti manca niku mpun sakniki niku do iso do lunga nang Jakarta do ketemu judune nang yen mung dijodhok-jodhoke kalih sedulure dhewe ngoten. Mula iso diarani Desa Dringo. Sampun wonten Desa Dringo, lah niku nggih niki riyen wonten cemorone kalih inggil banget. Zaman penjajah ndarani ngen markas tentara kita. Mula ngantos ditibani bom oleh Belanda niku. Saengga cemorone mati terus dipotong. Nek Pak Harno niku kelahiran mriki nggih sagete mung semonten niku. Nek kula niku disejare tiyang sepuh kula, dasare tiyang sepuh kula nggih wong tua sing rada duwe wibawa, duwe sejarah. Nah, sampune ngoten dados Desa Dringo. Mriki riyen niku dadose sendang niku nek miturut critane simbah niku sagete dimanfaatke wong niku umbul gedhe riyen niku ditumbali duk, ditumbali ndas kebu saengga saged dimanfaatke para masyarakat niku ngoten. Terus saya ngrembaka lah akibate nggih niku terus di gatekke kalih nggih Punggawa nek riyen nek sakniki pemerintah mula nganti dibangun kados ngeten iki. Bener ngendikane Pak Harno niku niki riyen kejuluk sumur Krikilan. Lah dene diarani sumur bawang niku mbiyen lingkungan iki rak mung ditanduri bawang, dimula diarani sumur bawang. Ngoten. Ngantos nggih ngrembaka saengga nggih ngantos sepriki niku dados Desa Dringo niku. Sampune ngoten nggih wonten sekedhik sejarahe. Mriki niku sing Nun sewu nggih, sing Semara Bumi sing wengkone Bawang niku jenenge Sotaruna. Iya Pak Arno, mang mriki. Nggih. Mula wong Dringo niki nek dijenengke Sotaruna mboten entuk. Zaman riyin kakangne Pak Harno niki dadi nganten jenengke nggih Sotaruna sakjroning ijab semaput. Mula sing mengkoni Bawang niki jenenge Sotaruna. Ngaten. Mula kula meneh cekoni Pak Duko. Nggih. Nek ling ngubur enten pundi ngaten to. Nek jenenge Sotaruna ki bukan manusia kok, kula rak ngoten. Nggih. Nek ngerti kula niku sing duwe Sumur Bawang. Sumur Bawang niku pedanyangane jenenge Sotaruna. Mula Dringo niku mboten entuk jeneng Sotaruna. Kang Mas kula nalika dadi nganten entuk Sabrang. Saemut kula niku. Jaman semanten kan dereng enten motor. Dereng. Giring-giring mriki nggawa jaran niku 18. Sing tempelan setunggal pas ditumpaki ngantene niku. Nggih. Lah niku nggih kenging kalih kemungkinan sendang mriku napa riyen niku wong riyen niku napa-napa ngguwaki nggih. Nggih. Apa kurang ceker apa kurang ndang. Mboten, teke jenenge padha Sotaruna niku terus dipindah Martorjo. Ngerak ngoten. Niku sejarahe ngoten. Nek jeneng Sotaruna niku nek kula mboten yakinan kaya kula jenengan dadi bukan manusia nek kula ngarani ngoten. Padha kula nggih ngoten mula nek sok kala mangsane enten napa-napa niku sok sing sok ditemoni kula ning membane Pak Arjo anggap lah kula takoni jenenge Sotaruna rak ngoten lah daleme pundi lah dadak pangling omah kuwi Bawang
rak ngoten. Dados kula yakin nek Pak Martareja riyen niku nalika dadi nganten jenenge Isa Taruna terus dipindah Martareja karana madani jenenge sing Semara Bumi Sumur Mbawang mriki. Niku nek tesih do percaya jaman semonten ning saniki jaman kemajuan kaya ngoten niku pun mboten do digubris. Ning nggih mboten bakalan lunga kaya ngoten niku sebab niku dudu menungsa, nek menungsa isa lara isa mati, nek kaya ngoten niku isa lara ning urung isa mati. Ngoten kula kinten. Pun boten patute kepruki nek cah nom-nom nak pas wani kepruki nek jaman biyen banjir. Nggih, Mbah, sing langgar niku riyen tahun pinten niku, Mbah? Enten langgar niku. Jaman Pak Lurah niku tahun pinten, Pak? Nggih kurang luwih niku mungkin nggih pun tahun eketan kok niku. Eketan. Nggih. Dadi wong kula jane nggih pun Joko ngian. Nggih ming bareng-bareng kali Mbak Lurah niku ayo anu gawe langgar nggo anu salat timbangan iku do eneng. Ya. Pokoke kuwi Pak Gianto ngandhake taun pira, Dik? Nggih wong do 51. Lah niku Pak. Niku dadi entene gawe langgar niku riyen. Niku kan wong mriku akeh wong do ngomyang niku riyen niku kula sowan kiai niku rak mboten entuk salat turut masing-masing mriki riyen niku rak jos nggih salat ning bumban sing niki lajeng niku sumur sing lor niku nggih betenge niku nggih dingge salat tiyang kan mboten asal miturut omonge kiai ini sing mboten asal pedanyangane mriki. Lah melanggar niku mung kajeng turi kali kajeng anu juwar dikning gawe pelanggaran ngoten. Panggung ini nek bengi malah kebak cah nom-nom niku soalnya kan mriki niku estes ngene jengklong malah mboten enten. Ngoten do pun bulan ke pundi-pundi turune enten langgar niku. Lah lajeng langgar niku asan pun sak wetawis dipindah teng daerah Gendringo ning sisih ler sak kidul Batusari. Lajeng enten mriko nggih mboten patek dinggo, nggih sepi wonge pun do lunga. Dipindah malih teng RT kalih nggene sekitare Pak Kiai niku wau Pak Gianto niku wau wonten mriku. Nggih, lajeng mriki niku dibongkar ngedeke niki enten lapangan poli saklian lapangan poli niku niki pun wujud bangunan. Jadi mboten alami jaman dhisik. Ini nek langgar niku riyen wong TKT Majen Prayane blarak niki alhamdulillah ora ketan gendeng sak rupa-rupane nggih gendeng. Jaman yen naten terus niki nggih rumah santen Lemakar ya enten wong kabeh dipindah teng niku sak enggos mriki. Niku taun nggih niku nek ramalan kula taun eketan niku Pak Gianto ngandhake nek sing akeh wong ngomyang niku taun 51 nggih. Niku nggih bener. Nuwun sewu menawi langgar menika kurang lebihnya agak tepat sedikit niku tahun 58 sampai 60-an. Soalnya kula sinau pas metu saka SMP niki saben bengi sak turu wonten pelataran niki. Terus kegiatan masyarakat niku luar biasa. Soalnya sumur Mbawang niki dienggo adus wong desa
Kira-kira nek sakniki niku kakane enten 156. Tinggo minum nggih sumur mriki, tinggo adus nggih sumur mriki. Terus rikala semanten niku sing dianggep tinggo larangan tidak boleh mandi pada waktu surup. Niku biasanya ora do wani nggih adus wektu niku. Nah sakniki sak wanci-wanci bebas. Nanti niki bangunan ngoten bebas. Sing ditarani niat suci. Ya terus kemajuan masalah musola niki memang bener saka keluargane Pak Arno Barjo mriki makafe. Bebarekan kalau bapak kula makafe karena mriki niku butuh dua kegiatan yang agak bersamaan. Sing mriki dinggo PAUD, sing mriki dinggo musola. Lah, musola niki didanai saka masyarakat. Nak PAUD niki didanai saka PNPM. Ketuane sing wong nom niki Pak Dwi Jatmiko. Lah, saged dimanfaatke sepriki, mugi-mugi mangke iso tambah kemajuan karena mriki niku ketinggalipun ajeng digawe daerah wisata. Muga-muga mangke kanthi ditambah kegiatan sampeyan niku mengke arek biyo warake monggo iso dadi maju niki. Muga-muga mriki niku sok ben dadi pasar tiban utawa pasar tetap. Nggih namung ngaten tambahanipun saking kula soalipun rada kelingan niku nggih kalau kula sekolah bar SMP niku pun gawe musola niki SMP Muhammadiyah Semin. Terus kula alian teng luar Semin niku soalnya nggih sekolah teng mriku. Mriki niku pun dadi apik. Dinamung menika tambahanipun kanthi leres njenengan Pak Harno Swito menika runtut saged ditados cekap nuwun. Nggih. Mbah sinten asmane Mbah jenengan? Agus Suyono utawi M Yainal Arifin. Oh nggih. Siap. Matur.